Karim Al-Maghfurlah Mbah Yai Maimun Zubair. Pengayoman itu penting. Kula wau pun matur dhateng Gus. Kula niki ngaos ten pundi mawon nek Mbah Maimun rawuh, kapan kula ten podium mesti Mbah Maimun ten ngajeng pinarak kali beto buku. Kali beto buku. Mboten kok berarti nyateti napa sing kula terangaken. Muruk kula dadi Mbah Maimun niku tiyang sepuh kula nggih guru kula. Nggih guru panjenengan sedaya. Kula terakhir dibadahi Gus. Nggih terakhir niku Mbah Maimun kula sungkemi kula lungguh ten ngandhap Mbah Maimun ten kursi ati kula bungu. Dadak kula dibadahi. Pilar 4 batin sukma nyawa lan raga sing siji apa mbuh tibake dipun dawaken sing nomor 1 panguwasane zat kang mulya. Nek kakate iku berarti giteng ngoten. Tut sewu kula cerita titik nalika Al-Mukarram Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad mantu kalih. Lah kula niki nek kepanggih Al-Maghfurlah Gus As'ad Umar diwadani kali Mbah Maimun. Pokoke arek loro iku nek kepethuk dadi siji kauyon kuwel kaya arek cilik saking kelete sampai gak ngreken karo kiai liyane. Diwadani kula niku nggih. Dadi kula kali Gus As'ad Umar niku ngoten, pun ten pundi mawon pokoke kepethuk. Kelambi kaya legret. Wong-wong nek ngelokno jare kaya kucing cilik. Niki sepindah. Tadi teng tambak beras kula kepanggih langsung guwel. Kau yen wis gak ngereken apa. Mbah Maimun dawuh, iku ngono gak cinta ya iku sing diarani kelet. Lho nek kelet niku dikelombet bejat lho ngoten lho nggih. Dadi kula kalih Al-Maghfurlah Gus As'ad Umar dawuhe Mbah Maimun kelet. Gak cinta iku, nek cinta jek kena didang-dangan ngoten lho. Rasa cinta. Terus sing kula critakno dicatet kalih Hadratus Syekh polahane ten ngrika niku kemantenan. Tadi teng tambak beras ing rene kula mari guyon dipanggil ten podium nggih saeling kula. Sing diarani menungso ket zaman biyen sampai sakniki sampai besok opo wong lanang iku kadang-kadang sak umur bojone mek situk. Kadang-kadang sak umur bojone loro, kadang-kadang sak umur bojone telu, kadang-kadang sak umur bojone papat. Kula cerita, wong iku nek bojone papat iku netepi dawuh. Fankihu ma tobalakum minan nisa imasna wa sulasa wa ruba. Diwakofno nggo masna mboten ilok Gus nggih. Kula takon jenengan nggih ya. Diwakofno nggo masna gak ilok. Diwakofno nggo wasulas ya gak ilok, wakofe nggo nggone waruba. Mulane wong lanang nek rabi papat iku jenenge netepi dawuh. Lah nek rabi telu rabi loro leren iku berarti wong nriman.
tapi nek saumur kok tetep situ kegolong wong licik. Mergo Quran dawuh fa in khiftum. Ya. Ngoten iki kali Mbah Maimun mboten disalahaken ya Allah. Dadi fa in khiftum nek ancane kon licik fawahidatan situ kae. Dibayake sing licik timbang sing kendel. Masyaallah. Kula critani malih nggih. Al-Maghfurlah Gus Abdurrahman Wahid. Dadi presiden niku 2 minggu sekali ten nggen kula. Gus Abdurrahman Wahid beto setan ireng. Tibake kok ngeten oleh dawuh. Gus Husain. Anapa Gus? Adohe Jakarta teko kene. Kula niki gak lapo-lapo kepingin ndongengi sampeyan. Didongengna niki. Wah, aja getun nek tak dongeng. Gus Dur niku lek ndongeng ngeten. Wong iku wong lanang nek bojone 3 utawa 4 angel kecemplung neraka. Ibu niki atine mangkel. Taek. Wong kula nyeritakno dongengane Gus Dur kono. Malah ngeten Gus Dur niku oleh cerita. Sampeyan tak kandhani. Biyen iku ana critane wong lanang, bojone 3. Wonge cilik. Rasane ati kula ngelokno akeh. Astagfirullahaladzim. Bareng nggone yaumul fasli, hari keputusan. Wong sing bojone 3 iki wadulane mbok tuwek. Kula mboten trima malaikat. Kula niki saklawase urip ati kula dilarakno kali bojo kula niku. Lho malah Gus Dur cerita, iya nek panase sengenge. Iso nggawa ngakeh lah nek panase ati. Malaikat adil. Ya. Terus karepmu ya apa? Sampai cemplungaken neraka, cek ngrasakno panase ati. Dicekel karo malaikat. Bareng ngono dadak kepapakan mbok nomor 2 mbek nomor 3. Sak malaikat dilokno. Sampai niki sinten? Aku malaikat. Lah niki ajenge dipetoten pundi? Nang neraka. Napa sebabnya nglarakno atine bojone? Anjane malaikat gak tau rabi. Malaikat gak iso ngomong. Lho ini dongengane Gus Dur lho. Nglarakno atine bojone. Ngeten malaikat nggih. Kula niki bojone Mas niki, adik niki bojone Mas niki. Masih gak dinggekno omah, masih gak dibelanjani, masih gak disandangi. Dadi bojone tok mawon kula pun matur nuwun. Wong wedok kaya kula ngeten iki lho ahli neraka napa ahli swarga? Malaikat jawab kok ngadil. Jelas ahli swarga. Lah nek kula niki ahli swarga, ya napa bojo kula jak ten swarga. Wis sakarepmu. Kula hormat tiang sedo guyon ngeten iki ati kula saking yakine nek Mbah Maimun niku besok kenging ditunuti dateng swargane Gusti.
Lah nek kula nangis nggo ngarep sampean, kasih do ngomong kula niki lha ngoten. Nggih. Nah, niki ceritane Gus Dur ngoten. Pun Mbak Maimun pesen. Nek biyen niku nyeluk kula Gus. Saniki mboten tau nyeluk, angger petuk kula digabloki mawon. Mbak Maimun dawuh. Sing didhawuhna dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah Maha Suci. Berbuat apapun walaupun kelihatannya baik tapi tanpa disertai dengan kesucian gak ngarah nek diterima karo Gusti Allah. Niki kula damel ngaji mereka-mereka. Gambaran kula kali panjenengan nglakoni poso wulan Ramadan. Niku Kanjeng Nabi kok dawuh man soma Ramadana imanan wahtisaban. Sapa wong poso Ramadan siji gelem memberseni jiwa, nomor loro wahtisaban berseni ati. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, segala dosa pasti diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersih hati dibarengi iman niku wau. Merga nek musyrik innamal musyrikuna najasun. Musyrik kotor. Lah sakniki bersih hati. Lah niki rada kathah tapi kula nggih mboten matur kathah. Kotorane ati niki perlu dibersani. Jarine wong tuwek-tuwek dawuh takhalli. Niki maknane berseni ati. Kotorane ati niku kula matur mboten kata-kata. Siji napa musyrik. Nomor kalih sombong. Sombong niku warisane iblis. Apa wastakbara wa kana minal kafirin. Bahayane sombong Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata, gak ngarah nek iso mlebu swarga sapa mangkana fi qalbi misqalu dzarratin min kibar. Sing nggo jerone dadane iku iji ana rasa sombong sak bobote semut pudak. Napa sih sombong niku? Batarul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran sekaligus ngremehno sak padha-padha. Ngene iku sombong. Nomor 3 iri hati. Gus Dur dawuh iri lan meri sugiye. Nek niku mawon gampang. Sing ngangel ilang-ilangane niku nuwun sewu, ana arek ayu dilamar gak gelem, dadak dilamar tanggane gelem. Niku sing ngangel ilang-ilangane. Wong arek-arek niku nek ngomong saking susah sampe ngeten, siapa bilang baju enggak basah? Hujan gerimis tak kunjung terang, siapa bilang aku enggak susah? Pacar yang manis diserobot orang. Taira lho. Astagfirullahaladzim. Dadi telung perkara niki tok kudu dibersani. Dawuhe Mbah Maimun Gus,
ati iki nek wis bersih aja mandeg nduk gunung, kudu kok tingkatno tahali. Artine ati sing wis bersih iku tandurono perhiasan-perhiasan. Ati nek gak dihiasi gak iso berkembang. Nopo perhiasane ati? Siji ilmu. Al ilmu nurun. Nomor loro usaha. Wa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nek mari sembahyang usaha golek kanugrahane Gusti Allah. Tadi usaha. Nomor 3 sabar. Nomor 4 istiqomah. As-sabru jamilun wal istiqomatu karomatun. Sabar itu cantik, sabar itu indah, istiqomah adalah ngangkat derajat kita dunia dan akhirat. Hadirin, kalau bahas istiqomah, enten ceritane sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu. Sana sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu. Sahabat Sya'ban radhiyallahu an niki wong istiqomah oleh sembahyang jamaah makmum Kanjeng Nabi selama hidup boten tahu telat babar pisan. Wong niku nek istiqomah mudah dikenal orang lain. Para sahabat sangat mengenal, Kanjeng Nabi sangat mengenal. Begitu wayahe sembahyang subuh, sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu boten hadir. Mari dikomati Kanjeng Nabi dawuh, sahabat, dulurmu sing biasae nggo pojok kono iku kok gak teko. Ayo dintehni sauntara waktune ijik suwe. Bareng waktu pun cekap, ayo sembahyang jamaah. Mantun sembahyang jamaah Kanjeng Nabi dawuh, kabeh sing sabar ridakno atimu, berhubung kabeh gak ngerti ana apa dulurmu kok gak jamaah subuh, saiki ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sya'ban, berangkat melampah. Begitu rawuh datang dalamnya sahabat Sya'ban, pintu terbuka, dalamnya liar. Bojone sahabat Sya'ban pirsa sedaya dipinaraken. Bareng pun mlebet Kanjeng Nabi tanglet bojone Sya'ban, nggih Kanjeng Nabi, bojomu ana repot apa kok do ngarene subuh gak jamaah. Oleh matur bojone sahabat Sya'ban Kanjeng Nabi, bapakne arek-arek niku sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kanjeng Nabi pireng ngoten niku mular. Kanjeng Nabi tanglet. Bojone Sya'ban, nggih. Lara apa bojomu? Mboten sakit Kanjeng Nabi. Pinarak ten kursi ngriku langsung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setu. Berarti gak lara mboten. Ngene bojone Sya'ban, wong mukmin muslim iku nek mati dadak mesti ninggal pesan-kesan. Kula yakin Mbah Maimun nggih ninggal pesan-kesan. Tapi sing dipesani insyaallah kailing-ling. Dadi nek ana wong mukmin muslim mati kok gak lara mesti ninggal pesan-kesan. Apa sing diwekasno karo bojomu? Ngeten Kanjeng Nabi.
sing dipesenaken tigang perkawis. Nomor setunggal, mengapa tidak yang lebih jauh. Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik. Nomor tiga, mengapa tidak kesemuanya. Kula mboten ngertos kanjeng Nabi. Wahyu mudun. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abasyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bojone saban krana bojomu iku wong iman lan istiqomah. Sebab istiqomah kate meninggal diparani malaikat didodono surga yang pertama. Allah takhafu wa la tahzanu. Kau enggak usah khawatir, enggak usah susah. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bergembiralah. Itu surga yang disiapkan untukmu sebab kamu istiqomah berjamaah. Ingrehne perjalanan daleme sahabat-sahabat karo Masjid Nabawi niku tidak kurang dari 2 jam. Bojomu malih ngetokno kata-kata wong mek 2 jam swargane kaya ngene. Mengapa tidak yang lebih jauh? Sami kali kula panjenengan, mengapa tidak yang lebih dekat? Sawanten. Sing nomor loro, bojomu ngetokno kata-kata mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu budal jamaah sembahyang subuh, berangkat jam 3 bengi. Ing rene musim dingin, bojomu iku nganggo jubah rangkep 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang istimewa, warna putih. Yang kedua, warna hitam, penangkal rasa dingin. Yang ketiga, bojomu nganggo jaket, landunge padha karo jubah. Nggo perjalanan ana wong pinggir embong. Sendakep diparani, nuwun sewu Pak, jenengan ajenge jamaah nggih nak. Kok kendel teng mriki Pak, kula niki hasrep. Nuwun sewu Pak, jaket kula niki panjenengan agem selamine nek jamaah kersane mboten asrep. Bojomu diketokno swarga yang kedua. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu sebab engkau sedekah jaket selamanya dipakai sembahyang jamaah. Krono sing apik niku sing jero, malih bojomu ngetokno kata-kata mengapa tidak yang lebih baik. Pun kaya wong gen kula nek aku cinta nang Kanjeng Nabi kaya yo dong-dongane mulutan boleh jago, Siti Gayasan kok suwi. Kok gak ceker ae. Yang kedua, surga yang kedua diperlihatkan seperti itu. Yang ketiga, mengapa tidak kesemuanya? Budal jamaah zuhur berangkat jam 8. Waktune panas terik matahari. Panasi mereka boten padha mriki. Tibake teng dalan enten tiang pinarak ten pinggir embong didodhoki. Nggih Pak kok pinarak teng mriki nggih nak. Ajenge jamaah nggih kok kendel. Weteng kula lesu. Dereng sarapan. Monggo Pak dateng warung. Berarti wong kate jamaah niku nang warung dhisik gak apa-apa. Ngaten mawon. Lah Masjid Nabawi nggih dikepung warung. Masjidil Haram dikepung nang warung. Tadi kate jamaah nang warung gak apa-apa. Monggo Pak ten warung.
di canang warung. Mekas roti setunggal, roti mriku sapodo terbang ngoten iki. Disigar niki Pak jenengan separuh kula separuh. Ngunjuke napa Pak? Powan kalih. Mantun dahar roti, mantun dahar nginum powan sehat saged berjamaah. Surga yang ketiga ditunjukkan oleh malaikat. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bergembiralah. Itu surga yang ketiga yang akan kau tempati sebab kau sedekah roti separuh. Mulane bojomu ngetokno kata-kata, mengapa tidak kesemuanya? Dikandani kok lenger-lenger. Para hadirin, kula nggih mboten matur kathah pesene kathah Syekh guru kula, guru panjenengan, tiyang sepuh kula, tiyang sepuh panjenengan. Sebagian kula aturaken kaya ngoten niku, muga-muga enten guna lan manfaate. Nggih, kula niki kena diarani cara kebakan niku sing paling nom. Kula niki umur 9 dosa, bapak kula umur 150 dosa 8. Hitungan kula nek nurut hitungane bapak, insyaallah dhisik panjenengan timbang kula. Kula niki mboten lepas kali rokok sami kali bapak. Enten tiyang takon, "Mbah, napa jenengan nek rokokan telas pinten cepet? Pokoke motone melek gak prei ngerokok." Nggih. Sebab napa? Nuwun sewu, enten bapak dokter niku dawuh, kula niki diperiksa secara keseluruhan. "Mbah, usiane pinten?" 9 dosa. Loh, secara keseluruhan bagus, Mbah. Alhamdulillah Pak Dokter. Mbah tasik ngerokok nggih. Mboten enten bekas jen. Diperiksa bersih, tidak ada bekas sama sekali. Kula matur nek ngoten no smoking kangge kula mboten kanggo. Muga-muga akeh sing ngederi rokok lagi ngoten. Pun niku mawon kula mboten matur kathah. Nggih, sing penting ndongaaken sedaya para pahlawan, para pejuang, kita dongaaken muga-muga sedaya oleh welase Allah Subhanahu wa taala. Para sesepuh, para ulama sing rumiyine kula kali panjenengan, kula yakin kabeh niku diarani kekasih Gusti Allah. Muga-muga kula kali panjenengan saged nderekaken, saged datang swargane Allah Subhanahu wa taala. Sing penting ketemu ning kula kali panjenengan dalu niki, sekali saudara tetap saudara, sekali merdeka tetap merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.